Mas. Ana apa celak-celuk? Aku diluk neh arep semir rambut. Rambut ngisor apa dhuwur? Ngisor dhuwur arep tak semir, Mas. Lah nyapa lho dadak mbok semir? Ben ketok menyala. Pengen menyala ya diobong ngono to. Wong wis apik warna kuning karo pink kae kok. Aku wis blenger aku lek warnane pink, kuning, ijo ngono kae. Ya wis karepmu lah mbok semir lah mbok kerok. Peduli amat. Mbak, mencintai bojone wong oleh apa ora, Mbak? Mencintai bojone wong kuwi oleh. Sopo sing ngomong gak oleh? Lah nek pomo ngeloni berarti ya oleh. Yo gak oleh lek roh bojone. Lah nek gak roh bojone piye? Nek gak roh bojone ya gak apa-apa. Berarti mencintai bojone wong ya aman ya? Tapi yo Mas, mencintai bojone wong kuwi berat. Lah nyapa kok berat, Mbak? Iso gandengan, iso jalan-jalan, iso kelonan, tapi gak iso mbok posting, gak yo sakit to atimu iki. Lah nyapa lho dadak diposting ki? Jenenge wae wis hubungan terlarang kok. Nek iso ki aja sampai konangan. Yo ora? Yu sampean dadi rondo wis pirang tahun yu? 5 tahun, Kang. Wah, 5 tahun. Ngono enggak kepenan yu? Ya kepengin ono remah lah anu kuwi jane kembut-kembut wis. Kembut-kembut. Lah umpama tak rabi apa yu? Sampai perintilan tuwek pecicilan. Wah. Piye to carane nyedheki rondo iki piye? Nek arep serius ngono iki lho piye? Nyedeki rondo ini gampang maksudku ngono. Lah yo gampang piye? Maksud iki lho gampang piye ngono lho. Sedek ono anake tukono panganan, tukono apa, tukono klambi. Sanjay ya. Transfer duit nomor loro. Isi dompete. Nomor 3 transfer ono ATM-e. Nomor 4 bangunan omahe. Mesti gelem rondone. Wis gak mungkin ra gelem. Lah nek wis digeno omah, anake wis disangoni, sepeda wis ditukokne, omah wis dadi. Lah nek terus isih ora gelem piye? Terus piye nek isih ora gelem piye? Omahe kan ning Jakarta manggone. Nek ora gelem yo aku tak kopol kene Jakarta. Penak temen trimo gulung-gulung kene entek-entekan kok. Gulung-gulung tok. Bojo rakopen sing salah wong wedok. Lah terus arep nyalahne sapa neh? Anak rakopen sing salah mbokne. Lah kuwi kan tanggunganmu to. Apa gentenan kowe sing golek kaya, aku tak sing ngopeni anak. Omah ora kopen sing salah isik mesok wong wedok. Lah gayanmu nyapa omah, mepleh-mepleh tok apa piye? Giliran wong wedok ora kopen ya mesok isik wong wedok sing salah. Lah iya, ngono kuwi jenenge ora ngetokne nek diopeni sing lanang. Bot, abot. Lah nek abot mbok rasa omah-omah. Kowe arep salto, arep jengking ora enak sing ngloroi. Kowe iki nek tak tinggal rabi piye, Dik? Kok arep ninggal aku rabi? Yo salahmu tak jak rabi mutar-muter. Emang apa nek tak tinggal rabi? Janur kuningmu tak ganti ombol-ombol. Kok ngono to? Ngomong nek kowe iki moh kelangan aku.